Ayo. Piye to enak apa to? Enak apa ki? Kamu duit weh. Duit 10.000. Lha kuwi ning motorku ya rezekiku. Roh. Nyo. Eh, Kon dia. Yuk, dolan. Kok jane rezekiku kok kuwi kok rezeki nggonku ning motorku kok. So. Bye bye. Duh. Ini bijiku ndi? Lho kok ana? Wah, cuma kir.